ana pawongan bedes elek mon kae putih. Sapa iki? Ana pawongan cat katon cat sirna. Bangsane lelembut, bangsane jin. Jenengmu sapa? Takon karo aku. Yo. Jenengku Tumenggung Ludyana. Wong nggonku nyeluk aku Mbahno. Hei, mon kae. Kena ngopo kowe? Ganggu ketentreman ing alas, ngrusak papaning alas, ngrusak papaning para jin. Aku bakal yoso negara. Ngewangi mbiyantu adikku si Bratasena. Sapa wae sing bakal ganggu gawe musuhe Anoman. Walah dalah. Yen kena tak pringgake becik mundura, urungna sedyamu. Lakon urung sedyaku. Waton bengkah dadane Anoman. Hei, Bratasena kon tekuk dengkul pengarepanku. Gonen rene Bratasena. Apidenge tangane nggo pengewan-ewan ning kasatriyan Indraprasta. Rasah golek sing ana. Kowe adol aku sing nunggu. Parati. Anoman. Serep nyawamu kendelen kowe Anoman. Apa kira-kira kakean utangmu ning bank kok wani karo aku iki? Ayo. Becik kowe mundur. Ayo, kowe sing mundur. Dian. Ora kena disangga enteng. Teman-teman awas. Tebak dadamu, ora mutah getih, campur sego ndek ngisore, lakon kowe sesuk rondo bojomu. Parah. Oh. Wantep tangane Anoman. Yo. Ganti parat nggih wayange abrisan. As. Ho. Hut. Iki lho, calon mantune wong gembol iki lho. Nek entuk maksudnya. Mati awan-awan.